mangan mung duwe kopi. Heeh. Ndelok TV nyandak remote dipitetit. Metu Indosiar. Gak seneng Indosiar. Tutul-tul Metu Antv. gak seneng Antv. Tutul-tul metu RCTI. Kuwi saiki. Lah lek mbiyen Biyen mulai megawe kosawanu surup adus. mari adus. Mare adus lampu ngene iki gak enek mbiyen nublek. Iya terus Mare adus lawang ditutup nyandak remote. remote tutul-tul. Metu anak mbarep. Desane sampeyan kuwi. Aduh genduren iku ingkung dereng dujupne pun digo balik. Lho. Gonamu ya Dul ya. Aduh, tapi kula sangat luar biasa. Luar biasa Lek babakan ngeten iki tasik diuri-uri. Heeh. Weh ning dodo rasane kaya marem. Marem, Mas. Saestu pisan. Heeh. Uri-uri budayaning leluhur. Leres. Ping pindho. Ping pindho. Apa meneh ngenten iki ngejak kula. Heeh. Ping telu sesuk iso mbayar mindring. Nah, Kowe iki ya kur duit ae itu kamu. ora aku ora kena ngomong. Ngapunten nggih. Nggih, Mas Gandu. Pak Lurah ngapunten. Kula kan king Banyuwangi. Nggih, saking Kula Banyuwangi. mangkane ning wayangi ora patek ngerti belas Dul aku jane niku. Oh. Mangkane ndelok wayangi padha karo ngrungokne dawuhe kiai goblok. Oh, delok wayange kaya delok dawuhe kiai. Iya ajaran iki sing Kaya ngene iki Dul, ngene iki ya mbayar to Dul. Ngene iki ya mbayar. Hati-hati. Piye? Ngene iki ya mbayar nanggap koyo Lah ngene. lah. Ini tolong ya. Ha. Mun sewu macange. Nggih. Acara kangge agama siji. Heeh. Ping pindho acara kangge negara. Iya. Aja pisan-pisan ngomongne dhuwit, kita harus ingat dengan namanya dosa. Wah. Berarti kowe ya gak mikir dhuwit bengi iki. Luwih dosa lek sampai ora gelem bayar. Kan angel. Lambemu kok jae. Lah apa tahu kok kula niki main teng buti-buti pernah kemikir dhuwit. Gak tau mikir. Kangelan duh. Bengi iki ya ora mikir blas. Ora tahu. Lah piye? Ben dipikir Pak Lurah kok. Oh ya bener, dipikir panitia ben anak. Lah aku melok mikir wong ngurusi ngene-ngene iki ora malah bosok aku. Lah iya, Lek nggen kula mboten enten ngeten iki wayang kaya ngeten iki. Iki apa to Dul kok ngene iki lha iki sapa iki ya sapa kaya ngene-ngene iki. Lho. Jelasno to. Duh, repot kula niki nek omong mboten padha-padha cah pendidikane kan angel. Angel, Mas. Oyuh, potonganmu. Iki sapa kaya ngene Iki iki? sinden. Kok diarani sinden? Tresno asih oleh sesenden. Sendene bekti lahir batin karo sing kuwasa iki gak tido-tido. Lahir tumusing batin tembus. Oh, ngono. Iki ambakno ngene iki wayahe salat ya salat. Oh, lah sing iki sing dobrak nang ngisor iki. Iki panjak. Oh. Panjak iki lek semapan diajak nutuk. Oh, ngono. Lah iki sapa Bu iki? Beh, ya iki dalang. Kok jenenge dalang? Dalang ki ngudal piwulang, iki piwulang sak men iki. Oh, ngono. Wah, wis repot kowe iki jane ora tau. Lah iki kok madhep rono sing sitok kok madhep rono Dul iki. Wayange. Wayang iki. Lek madhepe adep-adep. Oh, ngono. Lah kuwi dalange kok nganggo blangkon ini nyapa to Dul? Leleng nggih helm kan tukang ojek. Jan goblok. Takoni sing tenan. Lah ngono jenenge dalang kan nggih. Blangkon iku tegese gamblanging lelakon. Lah ngono. Lelakon kudu mawa filosofi dan pitutur yang baik. Oh, ngono. Lah kok nyekeli cempala nyapa to Dul? Kok nyekeli cempala? Leleng nyekel ulek-ulek bakal rujak goblok. Dalang ki ning ndi nyekel cempole kanggo dodo. Oh, ngono. Ya ora ro Banyuwangi renek. Lah kok nyengkelit keris barang ngono nyapa? Kancane ben wedi. Lek nyengkelit alit kuwi wong arep golek tebon. Dalang ki wangune ngene iki adat Jawa. Lah kok jejeki keprak? Kok jejeki keprak niku? Umpama jejek cangkemmu apa oleh jare. Ya bene keprak kae. Oh, ala wong ditekoni ae. Lah iki putih-putih iki apa iki? Ah iki jagate wayang. Heeh. Awake dhewe yo duwe jagat iki wayang yo duwe jagat. Oh, lah lek lampu kuwi Dul. Aku ibaratnya surya to srengenge. Oh, srengenge. Lek bengi bulan. Lek awan, srengenge. lah debok iki. Beh goblok iki bumi goblok bumine wayang iki. Deke ngadeg wayang cengok. Iya karang maine ning Blitar akeh wit gedang. Lek maine ning Jepang iki ra nek wit gedang. Wayange gincepne apa? Gincepne bathukmu. Wong Jepang nanggap wayang ya ben golek debok dhewe ora kowe rasa melok mikir goblok. Lah bojomu mbiyen kaya sinden ngene iki to, Dul. Bojo kula mbiyen sinden. Bojone Mas Mentul niku? Tapi zamane almarhum Mbah Narto Sabdo. Buyuh. Senior almarhum Ki Narto Sabdo. Aduh, Kiyaine Semarang. Karo wong-wong iki karo sinden-sinden saiki iki
Bedane piye? Lah sinden sakniki kan niku to mbeta dingklik niku. Dingklik, heeh. Lagek munggah ngono, lagek munggah. Perjuangane berat ki sinden biyen. Loh, malah berat biyen Mas Pendul. Oh, ibu iki wis ngalami. Lah piye Dul? Lah lungguh yo ngenceti teke dhewe ngene iki. Sinden biyen iki. Suwengi lho, Du. Iya. Kayak laris ya. Bojoku saulan-ulan mboten tau prei. Heeh. Dina tanggapan. Lah terus. Kok capo sasi poso pas gak enek tanggapan. Aku wis mbatin iki engko ning omah jelas makan sejuk. Iya. Lah terus bojoku takon mlebu kamar. Ayo, mlebu. Mlebu pas bleng. posoan. Langsung tak kancing. Lah kowe iki sik ning jaba berarti. Lho aku murung mlebu. Urung. Piye Lah to? kowe mlebu bleng langsung dikancing berarti kowe sik ning jaba. Lah ngono sampean ora ngelekne. Lah kok saya cerita kowe kok iso aku kon ngelekne iki lho. Wes sing cerita kowe dalange apa melok? Mak lebu bleng kok mok kancing ora. Akhirnya tak golekne gunting tak uti-uti tak bukane. Akhire Aku mlebu. bareng mlebu Gak mentolo. piye to? Bojoku wis mulai Ceritamu lah. Bareng kok mlebu kamar karo bojo. Pendel kula diunyet. Duwek-wek. Wah, aku duwek. Terus piye bareng karo bojo? Aku mlebu bareng bojoku toto-toto aku wis entan tak tinggal ngalih aku. Lah nyapa? Gak sampai hati aku. Lah sebabe. Beh benjot ndu. Saulan dikenceti iso bentuke. Aku wis Dek mulai sesuk preyo gak usah nyinden. Oh, Wis prei gak usah nyinden akhirnya usaha ning omah tak kon buka toko. wah hebat. Rasa nyinden. Wah, lah apa duwe modal? Tak modali linggis, cuket, tang, Maksudnya piye? Piye maksude? buka toko. Lek buka toko kok cuket karo tang karo linggis. Lah lek gak ana kuncine wong kuncine digawa sing duwe toko. Lah maksudnya maling. Lah iya. Lah iya. Kok iso? Tapi bojoku lo tak takok. Weh, Tatake, bojomu ya penyindan hebat piye, Dul. Tapi gaul ya, Dul. Piye penyindan saiki? ala sinden-sinden saiki paling munggah genjotne penonton sendakep gak ana sing ngrespon. Heeh. Bojo kula lagi munggah niki penonton sak eneke surak ngadeg bareng ya. Saking apike. Gejungkel ning sor genjot nih. Bathuke niku jahitan papat kayak sprene lho Cik Eto. Jahitane ali papat. Papat. Lambemu, tapi gaul bojomu. Pesindan gaul wacane. Napa nggih? Masalah sikile tatuan ya, Dul. Kayak kena nalpot goblok. Kowe tau tumun kok tato kok melenyok. Oh iya. Ki mau tembang sing awake dhewe metu mau kan pepeling. Pepeling. Nah, ngerti maknane pepeling? Ngelingke lagi salat, ngibadah 5 waktu wong muslim kudu dilakoni. Nah. Tahu salat kowe? Tahu. Syukur wae. Lah kowe salat iki sing mbok goleki apa? Lho, swarga. Swarga no. Ono apa nggih? Loh, ya nek wong salat tujuane mesti swarga ki pas gandu. Nggih. Weh. Wong wis dina-dina sing dipikir swarga. Lah nyapa? Lho. Lah nyapa to, Dul? Timbang dina iki sibuk mikirne surga, mbok sibuk mikir kelakuane. Lek kelakuane apik surga ora usah mbok goleki lho petuk dhewe. Waduh. Ngono ya Mas Pendul. Lah nggih to. Dadi surga ki ora usah dipikir. Anane kula ngomong ngeten iki, kowe kan gak roh kowe. Lah nyapa karo piye? Sapa sejatine aku? Jane kowe iki sapa to, Dul? Aku ki alek tanpa rupa kan mantune Muhammad. Wah. Mantune Muhammad Rasulullah. Muhammad temu rejo karetan ngono lho. Wonge ninggal pun tas entek slametane wingi pendak pisane. Monje. Oh, lah kok kowe ngomongne swarga neraka ora oleh, kowe ki apa ngerti to? Ora ngerti piye niki cerita nggih. Nggih, kados pundi? Kula critani. Heeh. Biyen niki jaman biyen. Oh, biyen. Nalika aku ning akhirat ya. Lho. Kok seto. Kok iso waduh men ngono to? Mbok ning ndi ngono kok? Ketek. Apa Kowe munyuk? kowe ki apa tau mati kok kowe ning Ora akhirat? tau mati apa ngadol. Petuk bapake Mas Gandu? Ruwae bapake gandu teng mriko. Waktu kuwi kan kula teng swarga. Lah bapake Kowe ning ndi? ning swarga. Lah terus, Lah bapakmu ki waktu ki pas ning neraka. kowe karo bapakku apa kenal? Kenal. Apa? Bapakmu jenenge Kang Dena to. Ngawur. Bapakku jenenge Predi kok. Pih, mesakne ndu tenan. Piye? Niki nuwun sewu Mas. Jenenge ning isor iki bengok-bengok sampe nangis. Sapa? Bapakmu. Terus. Tak celuk, "Pret." Kok Pret betul? Predi. Lah kowe ki nyapa ning kono? Tol tulung ana aku tol.
Aku mergo perbuataku ning donya gak bener aku kena siksane neraka. Tulung aku daftarno ning swarga, Trul. Nah. Bapakku muni ngono. Lah tuh nyauri piye? Tak takoni to. Piye? Sik to, lah kowe kon daftarne ning swarga iki kira-kira udah vaksin belum? Wis. Sik ta bucange. Swarga kok dadak vaksin Lah barang iki lho. iya, apa iki kan kono kene vaksin iki apa enek to, Dul? Kok iso ngomongne vaksin lho? Goblok. Vaksin masuk surga itu adalah iman. Lek imane apik, Swarga jaminane. lek imane elek, Siksane neraka sing mapak. omongan wong bojomu dhewe imane elek. Lek iso bojomu pegaten. Duh Amit duh kasar, cangkemmu lek omong diatur. Dadak ku amit Ya barang. Priai Agung, Priai Agung. Bojomu kae pegaten kelakuane elek. Goblok, aku menikah ki paribasane disaksikan bumi dan langit, disahkan agama dan negara. Alah ngapunten bocange. Nggih. Kula iki dolan dina Rebo marang nggonamu. Isuk jam 7 kae. Jam 7. Kula nuwun, lah kok sing metu malah bojomu. Bojomu kok jedenge kur bebetan anduk ngoten lho bocange. Masyaallah. Masalah ora patek cukup, Dul. Gak patek cukup, Dul. Bebetan anduk ora patek cukup. Lah bojoku berbetan nanduk oh cukup oleh betul-betan terpal lo kurang gede. Iya. Mbok reken bojoku bentelan tebon piye? Ngeten iki, Bos. Heeh, Karo heeh. mlaku karo ngene gesak ngene iki. Apa kene? Aku roh to. Lah pendul ning ndi aku tekok ngono. Mbuh wonge metu. Ngono. Ngoten tak kene. Ayo buka nandukmu tak betul. Lah kowe kok ngwehi dhuwit 2 juta lho le meditmu nurut sikut. Lah nyapa? Oh alah, lelek pancen kowe duwe dhuwit lho main ning Jember lho dhuwitku jek mbok gawa 2 juta lek sprene rung mbok wehne. Sing ngomong sapa? Lah aku to wong akuran napa? Lho wis tak bayar lho, Dul. Nanti. Lho tak titipne bojomu karo buka anduk kuwi lho. Oh lah kelakuanmu kok apik nyarutang kok njaluk bonus tekek melenyek kowe. Lah, ngoten kurang ajar. Kurang ajar. Lah, mangkane Dul, wong kuwi salat to, salat 5 wektu aja sampe ditinggalne puni ning pepeling iki mau. Ah. Ngerti ta babakan salat kowe? Ero. Betul. Tahu salat kowe? Tahu. Salat iki sing paling apik, sing paling mulya salat sing piye? Nah, kita lek tau merenten ora tau gak tau pamer ndu. Ning Blok Agung. Mondokne tanggaku aku ora ndoma. Kuwi nunut jenenge kok iso. Lho tapi kan 24 tahun betah lho kula. Oh iya iya. Betah melarat to betah. Sik to, sing paling apik salat ki sing piye to? Beh goblok. Salat ki sing paling apik dawuhe Pak Kiai nika nggih. Nggih. Salat berjamaah itu namanya salat bareng. Oh. Ibaratnya ndonga bebarengan luwih kuat. Berarti jamaah kuwi apik. Ya apik. Tengerane salat jamaah sing piye? Ngene lho. Lek wis kabeh wis baris. Heeh. Lah terus komendane kae ngweki apa? Sik to, salat ku enek komendane to, Dul. Goblok sing mimpin ngarep cengah. Imam. Imam. Iso komandane lho. Kuwi jenenge imam. Lho nggonku Mbah Nandir. Iya tapi kuwi imam. Lho imam ki anake Mbah Nandir lunga ning Bali sing mimpin dadi Mbah Nandir. Iya tapi kuwi jenenge imam. Lho nggonku kok jenenge Mbah Nandir bange. Goblok kuwi to. Siapapun dia pokok mimpin salat kuwi jenenge imam. Tapi nggonku sing mimpin Mbah Nandir omahe lor selepan. Mbah Nandir ki ndek anak jenenge Din barepe saiki wis mati. Iya. Lah jenenge imam ki megawe ning Bali. Lah Nur ki mau sing ragil areke tukang makani kucing. Iya tapi sing mimpin salat kuwi jenenge imam. Tapi nggonku kok Mbah Nandir. Wis tak mulek kae to iki. Mbah Nandir bojone Mbah Sih. Mbah kuwi Mbah Nandir basis nek mimpin salat jenenge imam. Lah kuwi lho. Tapi nggonku kok Mbah Nandir. Lho. Ya tapi kuwi imam. Mbah Nandir ojo-ojo kleru wong-wong iki. Ngene ya, Dul. Lah burine enek wong, jake enek wong to. Lah kuwi jenenge makmum. Burine Mbah Nandir. Lho kuwi makmum. Burine Mbah Nandir ki Ngatijan Kusena, terus Mbah Warmin, kali Mbah Bengadi. Iya. Ki bendina nyang. Lah ya kuwi kabeh jenenge makmum. Makmum teng Sumatera keceprene ra balik. Endeng gendeng kuwi makmum. Sumpah demungi Ngatijan kok ngeyel, sesuk tak didoni rono. Piye to ya. Kowe ro enek garis kae. Garis kae ro. Kae jenenge sop. Lha sampe kutah. Apa? Piye to ki? Kok sampe kutah Kok sampe kutah? Kok kan reget. Lho. Maksudnya iki sop salat iki lho, sop salat, pembatas salat. Dudu-dudu. Lho. Duduhe apa? Sop. Lho. Kok iso duduhe sop ya to, Dul? Makane kowe ora tau marahi kowe apa lho. Iya kae jenenge sop, uduk sop. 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 Sop ngono lho.
Makane aku lek kan ngeling-eling makane kados namine Pangarso Nggih. Balai Desa Pak Tarmuji. Tarmuji. Nggih. Aduh. Kowe kenal to Dulsan? Dulur. Pernahe piye? Pernahe. Mbahe Pak Tarmuji kuwi mau. Heeh. Karo mbahku Tunggale. kuwi wong liya. Jong. Wong liya ngomong. Tapi ya nama sangat luar biasa loh. Iya. Kok iso? Tarmuji Priyono. Weh. Tarmuji. Tarimo ing Pandum. Entuk rezeki pira-pira isine mungkur apa? Narimo ing Batu. Nerimo. Oh. Entarmu. Heeh. Muga antuk barokah ning para leluhur Mbah Canggah Buyut kabeh padha melok momong. Kowe kok iso ae ngono itu. Sing penting dadi dhuwit goblok kowe iki yo. Kowe cengok ora. Priyono. Priyono. Pri. Prigel oleh nyambut karti. Ana itu tegese prigel oleh nyambut karti, wong gelem gawe mesti bakal enek oleh. Oh ngono. Tapi jenengmu dhewe kok Purpentul. Nyapa lho? Meringis tekek iya. Ya lek gandu kan apik to. Apik. Gandu, gan iki ganteng, du iki duit, rupane ganteng berduit gitu. Iya. Kayak aku Akbar. Akbar iki akhlake sabar. Lah, apa pentul? Pen iki cuthik, tul iki telek. Kowe iki termasuk cuthik telek. Ki kate sing dicuthik teleke makmu. Kok iso nesu lho. Lho tapi pentul niku enten dua suku kata nggih. Nggih. Pen dan tul. Heeh. Pen, Pen. pendidikan cukup. Tul. Tul, tulang punggung penegak seni dan budaya bangsa. Wah. Apa? Berarti kowe ya wong seni tenan kowe, Dul. Alah, Wong ngerti tenan ning babakan kesenian. lah wong-wong paling gandu liwat ndu gandu. Arek-arek paling gandu paling yo ngono kae. Umpamane Akbar. Akbar, alah Akbar yo ngono kae. Ngono kae. Tapi lek sing liwat pentul, Piye? tul, kathek liwate surup-surup mulai peteng. Arek wedok-wedok mesti pengen roh. Jane sing mentul barangnya kaya apa to? Alah kowe. Kok iso pede lho Mas ya. Aku Ngapunten nggih Mak Cange. Kados pundi Mas? Niki mumpung main ning Balai Desa. Leres. Kowe sing luwih ngerti, Dul. Apa sebabe wong biyen, Dul. Iki wong biyen ki anake kok akeh. Lah wong saiki kok kur loro, teluwe wis isin lho. enek program dulu. Programe apa? Program negara beda karo mbiyen. Nggih. Lah program negara ki apa to, Dul? Goblok. Apa? Program negara iki dadi dienekne kabeh. Oh, sing tulisane kerep mbayi kuwi. Kabeh Keluarga berencana kok kerbayi. Oh, alah. Pemerintah wis memberi kelonggaran lho, Ndu. Sing gak cocok suntik, Gepil. Gak nganggo pil. gak cocok ngepil, nganggo spiral. Spirale. Tapi aja spiral desel. Ya. Terus sing gak cocok gawe spiral, Implan. implan. Lek gak cocok implan. Gawe jaswadi. Oh, nek kabeh nyengoh bareng apa piye? Kabeh nyengoh kaya tanggaku. Lah piye kuwi? Weh diombene kabeh nyengoh isine mlongo. Akhirnya jadis dilatih kucing. Oh ngono. Lah lek wong biyen kok anake iso akeh. Sebabnya mbiyen gak nek TV mbiyen. Apa hubungane? Hubungane apa? Lho tanggaku ki enek sing anake iki 12, 14. Wah, lah aku sing nomor 15 mesti wis ora ngeden lho ya. Oh gak mlaku budal ning pasar jeblok ya ora rung. Rumah samu gorong-gorong piye kok? Sik to, Dul. Lah wong biyen kok anake akeh hubungane apa karo TV, Dul? Biyen kan mboten enten TV. Leres. Lah lek wong saiki to, Heeh. mulai teko sawah marek nyambut gawe mulai ke segoro awake reget adus. Adus. Bar adus mangan maruk mangan mung duwe kopi. Heeh. Ndelok TV nyandak remote dipitetit. Metu Indosiar. Gak seneng Indosiar. Tutul-tul Metu Antv. gak seneng Antv. Tutul-tul metu RCTI. Kuwi saiki. Lah lek biyen Biyen mulai megawe ke sawah nu surup adus. bari adus. Marek adus lampu ngene iki gak enek biyen nublek. Iya terus Marek adus lawang ditutup nyandak remote. remote tutul-tul. Metu anak mbarep. Tutul neh tul. Metu anak nomor loro. Lah lek tul-tul-tul. Makane anake wong kembiyen ya urus-urus. Oh, TV-ne beda berarti. TV-ne lah mbiyen remote Shogun. Apa kuwi? Sogus iki apa? Merek anyar mbiyen. Lah sik tak takoni to. Lah bedane wong biyen karo wong saiki kuwi apa? Apane? Arek perawan biyen karo perawan saiki. Heeh. Masalah. Gua
nek perawan biyen dikongkon wong tuwa enduk, gendang liwet, gendok utawa wadang. Iya iya. Ngono ki budal mususi niku didongani. Iya, lek dongane piye? Bismillahirrahmanirrahim niati sun ora mususi beras ning mususi mbok Sri Sedana. Tak masak dadi warakna sak keluarga nurakapana kangge anak lan putu kabeh. Iya iya iya. Mangkane wong biyen gendok sepisan iki ngliwet sepisan pangan saulan gantek. Wong biyen lho. Lah lek wong Saiki ora. Kon gendok. Cah wedok kongkon liwet, nduk gendang liwet ngono melerok. Tapi ya budal. Budal tandang. Terus. Ngono mususi karo merengut. Tapi ya gidongane. Ya enek dongane. Piye? Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Alah isuk gendok sore dipangan bosok. Beda ya Dul ya Dul. Mangkane dongane wong biyen mandi. Mandi biyen ya Mas. Nggih no. Berarti kowe iki ya wong Jawa to Dul. Aku ki eling-eling ngene iki ngene. Biyen tak teng daerah mriki tasih alas blegedekan. Nggih, nggih. Wuyuh, zamane negara urung merdeka. Gek kowe apa wis enek to Dul? Masalah kowe iki marai ora melok bedil-bedilan. Kowe melok berjuang. Ora melok bedil. Lah sing bedil mbahmu sapa lara aku? Sik to. Lah bae apa londo kok iso? Lah sing dibedil iso bangsane dhewe lho Lah iki. mbah nek wong bedil-bedilan malah ngumpulne layangane. Lambemu lho jae. Negara urung merdeka mbiyen ki Iya. wedhu. Kowe tau ngerti tenan to Dul? Nah, salah. Eh. Aku liwat kene iki alas kayu gede-gede. Dek kapan kowe liwat kene iki lho? Lek Pak Pentul kula asli Banyu. Niki tunggal kula lho Macange. Saudara kandung. Saudara. Ora rasa gawe-gawe. Loh. Ya Amit dulu bukan mukrimnya. Lah kok iso bukan mukrimnya piye to Dul? Kok kowe dadi dulurku Amit kalah ganteng. Lah kowe karo aku gantengan aku lho. Lah kowe gantengmu mergo kesorotan raiku lho. Piye. Kena lampu bendal rono kelet. Ngeten lho niki liyane awar sekali jenengan mboten kula critani. Nggih, kados pundi Mas? Adoh teko Mas. Kula kalih Pak Pendul niki tunggal bapak sejembok. Oh, ya. Mbok ora tau cerita. Lho, ngene lho ceritane. Ora tau critane tenan kowe. Lah, Ngeten lho Mas ngeten. Nggih. Bapak kula nggih sami kali bapake Pendul. Ya. Omah kula kan Banyuwangi cedhek Alas Purwo. Nggih. Bapak niku setiap sura ngeten niki topo teng Alas Purwo. Oh. Lah penak-penak topo ning isor wiwit sing gedhi. Nggih. Niku enten dewa sing medun saking kacangan. Kayangan kok kacangan itu. Lah nggih ben ora ngantuk karo mangan kacang dewa. Oh nggih. oh niku dewane kethek. Mudun. Dewa mangan kacang. Iki tenanan dulu sewampluk lho. Terus Bapak niku enak-enak topo enten dewa medhuk. nggih. Akhire bapak niku dibeto teng kayangan. Lah bapak niku dirabekne karo anake dewa. Heeh. Jenenge Widodari. Oh. Widodari niku wau kelakon meteng 9 wulan 10 dina Nggih. nglairne bayi cenger wujud kula. Nggih. Mas Gandu. Nggih. Nyuwun ngapunten lho kula Nggih. menawi kasar. Jenengan tibake anak Widodari. Anak Widodari. Lah kok gandeng cenenge dadi dulurku. Lho ngene. Sambunge Urung bar kok ceritane. Ngene. Tapi mbok gak tau ngomong. Ngene lho Dul rungokno. Saking gantenge bapak, ning kayangan kono iki akeh widodari liyane kepencut karo bapak. Akhire bapak selingkuh. Oh. Ki dasare mesti bapak ning kono celutak. Karo bapak selingkuh. Terus? Akhire konangan karo bapak karo maratuane bapak sing jenenge Dewa kae mau Dul. Akhire bapak diguak neh ning alam donya. Jadis. Lek nyeblokne tuludan duweres gek ning pinggire embong tapi sing dadi embong sik alas. Lah, teng pinggir dalan ngoten jange. Nggih. Udan terus lah bapak iki kademen ngiyup, Dul. Ngiyup ning isore wit asem. Wedi ta wit asem yen wedi. Lah ning isore wit asem iki ketepaan nek wong gendeng tek wedok. Berhubung bapak iki adem, wong gendeng iki mau ditengi karo bapak, Dul. Mesti bapak batin iki adem-adem iki masih gendeng diumbah jek gurih ngono. Terus ngeten, akhire kelakon lah wong gendeng meteng 9 wulan 10 dina nglairne bayi cenger wujud kowe. Ya berarti aku ki Anake wong gendeng. ya lek ngono ya padha gendenge. Lah nyapa? Lah ngerti aku wong gendeng kok mbok kancani. Berarti padha gendenge. Ora usah Wong gendeng kok dijak omong-omongan. nek ngono sing gendeng yo ora aku tok. Sinten? Penonton. Lah kok ngoten? Lah ngerti wong gendeng ning dhuwur kok ditonton. sing nemen ki jan Pak Priyono.
Lah nyapa kok Pak Priyono? Pak Priyono kok mau gendeng-gendeng e? Lah ngerti golongane wong gendeng iso diundang rene. Sik. Anane Pak Priyono wani ngundang kuwi mergo wis izin karo Pak Tentara kae lho. Berarti Pak Tentara kae Bijaksana. ora wani. Ora wani karane gendeng. Oh, wis seneng lah aku dibedil ndasku ngono. Ngapunten Ora mungkin wani bedil aku. Lah apa? Lho, Bapak babing saya. Lha kuwi mbiyen tenjane sak pendidikan cuma mungkin lali. Mosok Dol? Mau potonganmu jengkar enek. Salaman karo aku. Mangan bareng ning kono mau. Tak ajarne aku salamannya batin njajal eling ora. Apa mungkin pangkling utawa mungkin gak kenal. Lah nyap piye. Tak ajarne kaya tak wasi wis bene lali. Terus. Kuwi mbiyen kan sak pendidikan. Karo kowe. Nggih Mak Cange. Niku sak pendidikan lah. Bapak niku kan jupuk teng angkatan darat. Ya. Kowe. Lah aku mengambil di angkatan laut. Lah kowe bagian apa? Golek kerang. Apa enek wong angkatan laut golek kerang. Ngomong golek kowe ki nelayan. Niki asli dulur kula Pak Jang. Nggih. Niki mbiyen cilike gruweget niki. Pripun? Cilik ora wani sunat. Mbah kecepret. Mosok ketoke kereng ngono ora wani sunat. Jalarane gecepretan pentil kapok aku. Piye maksudnya? Ngeten, Nggih. waktu kula sunat iki ngruwe do tanggapne wayang tapi mboten wayang apik ngeten mbiyen sik urung enek wayang ngene iki. Oh. Lah niki mbok wuling gicak sunat, wangel pedan pancal, nabrak pager cilik mengke kelingan Dol. Balingan. Perwok ki cangkeme ngriki sigar cangkeme niki. Oh. Pentul niki cangkeme sewigar. Lah akhirnya dioperasi api guakne bokongmu lho Dol, ki suwekne bokongmu ge nempel. Ngomong. Akhirnya diomongi, ora usah dicuilne bokong. Heeh. Kan aku sunat to Dol, dadi pucukane tak kuwi ge nempel. Ge nempel pungane awakmu kuwi lho. Gak layak aku anggar cetuk sinden ayune kok lambeku tir. Mergo kanane ya. Apa tenan no? Iya. Nyapa. Bener dulu iki nek sing rodok kisut iki. Lah rasane ambu-ambune piye to, Dul? Nah, bendina kok rasane kok kaya mambu pesing. Pak Lurah ngapunten, Pak. Niki program wedhus dikasihne teng masyarakat wonten, Pak. Gunamu wedhusmu kae piye? Saiki wis akeh. Kowe ya tau dikai wedhus kok Pak Lurah to ngono. Lah ya mbrenah maune. Oh, mbrenah maune piye to? Maune urung. Lah terus saiki piye? Aku diseneni Pak Lurah. Diwek yuk malah ucul. Akhire tak uber to. wedhus mau ber. Tak uber. Lah terus tak saut ndak kena tampare. wah, kenek no. Pedhot akhire. Nah, Tampare wedhus. wedhus juk melayu neh. Timbang aku seneni lurah Iya. RT karo RW. Iya. Wedhus melayu dedepi kok mburi saut sikile anu mburi kae. Kenek. Kenek. Akhire Terus pedhot. lho. Wedhus sing pedhot. Timbang aku seneni Pak Lurah. Wedhus sing mbelayu. Melayu. Ah terus. Wah ngono ki gak trimo sing mburi kiwa tak saut pisan. Kenek berarti ya. Kenek. Akhire terus. Pedhot ya. Lho. Sikile mburi pedhot ya sik melayu. Ngono ki jek iso melayu. Lah piye? Ora nek sikile mikir ngarep tok. Si wedhus ki mau. Lah terus akhire Aku gregetan ada depi langsung rangkul gulune. kenek gulune. Gulune. Aman no. Wis pedhot. Sik to iki wedhus apa kok metel men lho. Gawe kok gedruk. Gak jare wedhusmu akeh kae piye to, Dul? Alah aku ngono wedhus kapok, Mak. Lah nyapa? Angel. Kok angel wedhus iki penak lho. Penak piye yo? Wong tak kene pager ngono ki tak kencang roro matane isu bendul. Lho. Oh, nggak pancene ngaten, Mak. Matane mendolo ngoten. Heeh. Nganu Mak Jange. Bleru putih. Wedhus niku lek pindah kandang gampang loro mata. Oh. Ora apa-apa slamet ngono ki. Karo makku diomongi. Piye? Tambah nono lek isu anu banyu pipis. Banyu yo. Heeh. Uyuhe sapa? Ya ku Wedhus kuwi to. Ah terus. saurunge jago kluruk aku tangi. Heeh. Lah aku tangi aku ngimbit-imbit kok bojoku lek krungu kok timbangane gak penak to. Kowe Heeh. metu ke kamar. Aku metu klothek. Subuh kuwi. Subuh. Sik peteng kae. Ah terus. Lah jenenge wedhus ki anggere arepe tak pipisi ngono kan mungkin gondo paling ya. Arep mau pipisi matane ngono. Tapi gondo piye ngono. Iya terus. Lah wedhus anggere tak anu minger. Wis aku dadi minger. Tak tut ning ngene iki minger ini. Si wedhus ki mau. Dadi aku nang kandang gemblodak kocapo sampai biar padang panggarung kenek. Terus. Bangga urung kena mau pipisi urung kena matane. Urung kenek. Bojoku tangi buka lawang kandang. Lah terus piye? Lho, lah kok apik men kelakuanmu. Jare bojomu. Mambengi wis kaya ngono iso yamene jek nguber-nguber cempe.
Lah terus ya ngomong. Iki tamunge aku arep nambani cempe. Oh, terus. Aku bingung timbangane aku tak golekne bathuk tak siratne matane wis. Kenek. Lawan mati ya wis. Tak apa jenenge tombo tuwek. Oh, ngono. Tombo tuwek. Iki ngene. Ngene dol. Awake dhewe kirene teko kan perkenalan. Aku tak duwe weling sekidik nggih. Iya, Apa, kados apa, pundi? Niki gandeng kewajiban. Heeh. Masyarakat setiap aku pentas teng pundi mesti tak wehi weling. Apa dol Tak kuwi? elingne yang Kanggo masyarakat berarti. nggih, yang namanya 7P, Mas. Oh, 7P. 7P itu apa? 7P. 7 yang pertama. P yang pertama. P pertama. P yang pertama itu pager. Pager. Iki ngadepi Agustus pagere iku sing Oke, semplang. persiapan Agustus. Omahe Iya. dipasang pager. Lek iso boto ya boto. Ora iso masang foto masih pring sing penting ditata rapi dilabur ya. Dicet tapi jagani lek nek Pak Pak Lurah Lurah. liwat. Labur dicet labur Heeh, dicet. Jadi Pak Lurah liwat dilabur. Oh, Beda. anune Tuapuk lho. pagere dilabur. Pagere, ya. Pokoknya apa Pak Lurah? P yang pertama. P yang pertama P kedua. P kedua parit atau kalenan. Nggih. Dadi ning kono ben gak ngembeng banyu, masyarakat sing sadar ayo diresiki dhewe-dhewe. P kedua. P ketiga. P yang ketiga yaitu pelataran atau halaman. Iya. Suket-suket laran sing jembrung-jembrung ki diresiki. Diresiki. Gak dadi sarang nyamuk. Betul. Aides. Aides dadi daptis. Aides aideti. Dadi daptis. Aides. Loh, lu ngawur sing kisut lho. Aides aidektif. Dia dijahit barang. Terus P yang keempat. P yang keempat yaitu perumahan atau rumah. Paribasane mung gedhek angger sing penting ditata resik ketoke kok asri disawang niku nyaman. Pokok dilabur. Pak Lurah liwat Terus dilabur. Terus gedeke dilabur. P yang kelima. P yang kelima. 5. Nah, yang kelima itu pawon atau dapur. Oh. Tempat menyimpan makanan aja sampai kumuh mergo ning kono ki lek kumuh awake dhewe gampang mudah terserang penyakit. Betul. Pawon maksudnya ya. Terus P yang keenam. P yang keenam pekarangan mburi omah. Kudu resik. Laran sing membres-membresnya mumpung jenek panas sedang dibongi. Nggih. Terus terakhir Terakhir. P yang terakhir Heeh. pajaknya aja sampai keri mergo itu dari rakyat kembali pada rakyat. Oke. Oh, hebat. Itu kewajibannya Oke. masyarakat. Mas Gandu, Mas Pendul. Nggih. Tak anu ya karo berkolaborasi dengan sinden-sinden saking Asta Nggih. Brata. Weh, Mas, Nyapo, Mas. nyapo, enak apa? Enak Mas, apa? iki acara belum selesai, Mas. Selesai. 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 Kowe lek enak apa-apa ndang ngomong du. Iya. Wis sampe enek apa-apa kowe ora karo aku. Iya. Cukup dhewe piye? Matur nuwun Dol. Niki perhatian. Oh nggih perhatian. Enak apa? Enak apa? Kaget. Sembarang sampe enek perkara. Lah kowe iki nyapa? Aku dhewe wedi. Monggo niki sindene Mbak Mary. Mbak Mary. Ya, Monggo Mbak Mary. Yang pojok. Oh niki. Nggih. Yo katur aja meneng Mbak Mary menghibur Mary. warga masyarakat Tulung Rejo. Sepot ico. Yo. Oke. Tak kenal maka tak sayang. Amit nyuwun sewu nggih. Nggih. Sugeng dalu biyung cangik Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Mary. Alhamdulillah akhirnya sampai juga. Nggih, Datang Balai Desa Tulung Rejo. bersama Pak Dalang. Iya, Sedap, iya, nggih. iya. Balai Desa Tulung Rejo Wates Kabupaten Blitar. Alhamdulillah penonton antusias sekali matur sembah nuwun ingkang pinarak datang mriku nggih madhep rene kabeh. Matur nuwun. Lah kowe nyapa to apa tutupi? Lelek roh wedokan ter. Lambemu. Oh habis operasi mau nggih, saking kulit niku mau nggih. Sembungan pucukan mau. Layak pas aku macak sampean ngenang ngene batinku nyapa. Oh, wis ngumpet lho ngono kae. Ana kemringet lah aku ngono. Nggih. Kagem bapak-bapak saha ibu-ibu perangkat matur sembah nuwun, suguh gupuhipun matur sembah nuwun kagem anggota Astabrata Iya. Ki Dalang Akbar saking Nganjuk. Nganjuk. Nggih ngeten iki Dik Akbar Nggih. mungkin keadaannya kurang fit ya Mas ya. Nggih, sampean. mboten napa-napa. Suarane ra diserak lho wong tanggapane saulane asline 30 dina to Mas. Mas Akbar iki ping 50 tanggapan. Lho. Lah nyanyi apa ae kok akeh men iki. Piye? Ya awan bengi ngono Mas. Oh, awan nggih. Kuwi ndalang campur layat apa?
Piye to ki? Lah 30 saulan 30 dina lah ngenyangi ping 50 ya. Ibu-ibu perangkat cantik-cantik semua memakai kebaya berbaju merah. Leren. Warnane merah, bapak-bapak nggih bagus-bagus. Nggih. Matur sembah nuwun wonten sego tiwul sampean mung dahar apa Mas? Walah getun aku. Lah nyapa to getun? Kadung imbone mangkok soto bareng tak buka sandinge ki kadung tak iku ah. Lah kok nek tiwul lah iki Ya terus kesenengan. piye? Lah kula niku gedene nggih mangan tiwul lho. Wah, ngoten. Oh, lho tenan dua cilik aku mbiyen untung makmu ra tak pangan mbiyen. Lah. Sik to, Dul, ngapunten. Sego tiwul panjenengan karo jangan kates kan ya pas to sing kates. Sopo to sing masak? Enak to. Weh, sawu asin. Hei. Tegese gurih. Apa? Sampean ki piye? Gurih. Maksudnya krasa ngono lho. Wah, ya harus disyukuri itu wis Aku mau nembung ning panitia benjing Pripun? kula njaluk buntel saiki ngono. apa nih? Wis aku balik, jangan kates. Mengenek sisaku nek menawa gelem. Nyapa to, Dul? Nyapa. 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 Lambemu tutupi. Aku jenis cedek ngono wis ora penak. Mbak Neri. Ijin. Derek tetapangan Mbak Neri. Naminipun Mbak sinten? Mary. Kelahiran asli saking Nganjuk. gendeng. Lah kok gendeng piye? Aku lho lahir kok mbokku. Kok iso lahir kok Nganjuk lho. Wah, lah aja-aja meledak teko patung prapatan. Tak kira ya domisiliku asal usulku ngono lho Mas. Dadi Oke. awak dhewe iki pertama ketemu ki urung enek perkawinan chemistry ngono lho. Lah, wila. Carane perlu adaptasi ngono ya Mas ya. nggih. Niki Ya sepurane lho Mas Wah, lho nek aku ngerti, Mbak. nek kital-kitule aturku ya sepurane sing akeh lho Monggo nggih. Mas. Lek kula niki kan wong Banyuwangi omongi kasar halus gak iso lho Mbak kula. Ngapunten dalem lho Mbak nggih. Ya nggih mboten. Nggih, apa-apa. menawi kira. Piye? Ayo, tak bobrok. Ngapunten. Niki. Bocah niku pancen kaya kaya ngoten niku. Mas Pentul dateng mriki niku boten piyambak. Lah nggih. Bekerja Ayo, tak bersama keluarga jenengan rene ya nggawa putra to Mas kae sing origin ki power si sampean e. Niki lho. Sing ibot persis. Sing ibot persis. Pancen anak ya tak gawa, bojo ya tak gawa. Layak no. Halo. Ayo bojo Ayo disalemi. ndang. Wong nang omah iki ya wis tak rantai ya teko kene. Wedhus apa piye mok rantai lho. Iki aku mbiyen trenyo karo iki mergo gisule iki lho. Gisul kowe. Gendeng. Niki pripun biong cangek Mbak Limbo? Niki man Mbak. Niki Pak Lurah nggih taksih lenggah taksih nenggani para perangkat ing Bapak desa. kepala saya aku ki memandang fotonya Pak Roh terus tak padakno sing di piantone. Niki nggih. Nggih. Oh, iya. Lah kok Ya sing nika. Nika sinten? Sing ngene kae to. Nika Oh, ni sinten? Mbak Nandir. Mbah nandur mangklek. Ojo Mbah Nandir. Kira kae ternyata ini. Oh injih Bapak Tarmuji. Ah matur jebule sembah nuwun. Pak Tarmuji jebule piantune jek enom. Nggih no, Wah, Pasir Timur. Jan. Heeh. Aku lek enek Kowe lek pedhok kesawangane kok sungkan nyapa to, Dul? Aku makane lek roh Pak lurah Tarmuji. enom ngono keseprene kadang atiku lara. Lah nyapa to, Dul? Kula eling nalika kula mbiyen kan tau dadekne lurah. Heeh. Nah, lara kula niku napa? Saiki suwengi dilereni lho. Lah perkarane apa? Lah kowe lurahe apa to, Dul? Lodrok. Lah. Wow. Pancen isi. Bapak Lurah katuran minggah wonten ing Izin, pepanggung. Monggo, Bapak Lurah, monggo. Katuran minggah dateng panggung. Dipun Nyuwun support, pangapunten ya, dipun Bapak. support dulur, monggo Monggo Bapak dipun Lurah. supporti, Bapak. Kersane menyampaikan sepatah dua kata. Iya, monggo Pak Lurah. Betul kalian Nggih, Pak Gandu, Nggih. kalian Kang Mas Akbar, Nggih, Bapak. sedaya pengrawit kalian Ibu Sinden, sesarengan sedaya masyarakat. Niki kula sampun dateng sasana pagelaran. Nggih. Niki kula nyumanggaaken mangke anggenipun paring libur dateng sedaya dulur-dulur masyarakat Desa Tulungrejo sak sekitaripun. Oh, nggih. Kula nyumanggaaken pasrah dateng panjenengan. Nggih. Panjenengan hibur dulur-dulur ingkang wonten mriki. Kalih nyuwun wedal nggih Pak nggih. Nggih, pripun? Biasane kan wayangan iku jam sekawan pun biar. Nggih. Berhubung enten dagelane umpami dibaraken 7:30 napa angsal Pak? Eh. Angsal napa mboten Pak? Lek nek kula niku nderek Oh, mawon, nggih, nggih, tapi lek- nggih pun awan-awan lah Nggih, nggih, mengke nggih. wancine pun gantos malih Oh, nggih, pakaryanipun. nggih, nggih, Ngaten. nggih. Kula nderek pun napa sugatanipun. Nggih nggih Ngaten. nggih. Nggih dibarne jam 5 mawon tambah 7 juta ngoten mawon Pak. Nggih, matur suwun. Nggih. Pak Akbar. Nggih. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun Pak Bapak Yai. Kepala Sembah Desa nuwun. Pak Duduk, Tarmuji. Duluk. Injih matur suwun, matur suwun. Paringi seger waras, panjang umur. Yayi. Taruna panjalabunega
suarane garwaku sepiye? Kowe wedi iki garwamu oleh. Lah kowe umpama ngelakon dadi bojone Gandu, getun selama hidup. Lah nyapa? Wis jelas gak nyampe. Biong sange Mbak Limbo. Nggih. Sesuai dawuh atau perkataan yang disampaikan oleh Bapak Kepala Desa, Leres. tegese nyuwun getuk-getuk tembang niku nggih Bapak. Nggih. Lah jere mung getuk. Oh, kowe iki kupingmu ki ya BS kowe iki. Lah Gethuke tak kira yo njaluk lagu getuk tenan gethuke wis dadi tewel. Tiwul. Tiwul. Oh ngoten. Pun mardika mawon Mbak Mary. Dereng wonten pamundutan. Dereng wonten. Heeh. Napa lagune, Mbak? Heeh, pun mardika mawon napa Oh apik sikira niku, apik wis. Apa to urung? Heeh. Yo ngoten. Dalem Bapak selendang biru. Oke. Monggo, selendang biru. Tetos. Sik to. Sik. Cangkemmu. Orek sumber sewu. Minangkani pamundutan saking Bapak sinten Bapak? Pak. Pak Romli injih Oke. matur sembah nuwun. Midhangetne wayang wong kene iki seneng wayang. Leres. Minangkani pamundutan sesarengan Asta Brata Group Ya. selendang biru kedep tasma aku nyawang. Sing musik. Wah sing musik tak kira kowe. Wah aku kadang ya kecelek kowe. Niki live nggih. Live. Selamat malam yang ada di rumah yang menyaksikan live streaming. Asta Brata Selamat Media. menyaksikan Asta Brata Media. Ya. Hari ini berada di Kota Siap. Blitar. Ya sehat-sehat selalu yang menyaksikan. Terima kasih. Iya. Oke. Monggo. Yuk selendang biru Mas Gandu Mas Bondo. Musik.